Waril lho, Kang. Oh apa iya? Ha iya, tenan kuwi lho. Wangsite guruku ki Martawarsana ki kaya ngono. Mending tuku mbako ya, Dong. Sing urung nembang sapa to? Sing urung nembang sapa ya? Saka kulon, Kok kulon. Gubuk Asmara Wijasena. Irma. Gubuk Asmara Ireng bar Gubuk Asmara jarum-jarum bar jarum-jarum wayangan meneh. Aku wis perjanjian karo panitia jam 3:30 kudu wis lubar wayangane. Nyingkaran nyingkur. Bawane ngir. Spesial kagem adikku lanang Mas Teguh, Juragan Blangkon. Aku blangkone anyar sing ngirimi yo Mas Teguh kok. Oh niku. Nggih. Anyar? Nggih anyar saestu. Ajeng kemek blangkon kula. Mboten lah. Nek blangkon ku ya kesetrum. Bawani, Mbak. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar Nyingkur. Cengkoke gambir sawit. Ora usah wis cengkokmu wae. Nyingkur Gambir anom. None oi. lingsem yen kemutan. Kemutan apa ora? Kemutan apa? Maksudnya kowe kan tembangane lingsem len kemutan berarti bareng liwat kanak kowe kelingan oh nyong wis tau leren nang kanak kowe kelingan apa ora? Ora kelingan apa-apa. Temenan apa? Temenan. Ngesu tek interogasi nang nyong. Monggo. Iki gedhek karo nyong. Ono apa nggih? Tau boncengan karo nyong. Besti apa? Pesti. Bareng weru mertuane sing biyen. Mampir ngendi? Deneng jepel mertuane ya. Lelampahan kang wuri Kelingan karo lakon sing wis-wis ya main ya. Nano tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Dek Irma. Tresno tulus najan ning gubuk asmara pancen sing jenenge tresno utawa cinta. Pripun? Walaupun di bawah gubuk, walaupun gegarane wong akrama dudu bondo dudu rupa. Wong anggerake seneng pokoknya persis dunia itu milik kita berdua. Mas Petruk mesti wis tahu. Nun? Wis tahu. Ya wis tau mbiyen karo mamake Anggit. Nang gubuk barang? Nang ngaring mbiyen nang kae Pantai Lo Gending mbiyen. Oh, mbok Aku mbiyen zaman plesir mbiyen si pacaran ning Pantai Lo Gending. Neng ngisor watu. masa nang ngisor watu. Oh mbiyen ngisor Ora watu. romantis temen lah masa nang ngisor watu. Tenan jaman biyen kaya ngono lha wis diarani apa meneh ning ngisor watu ning gubuk wae rasane kaya ning hotel. Oh iya. Ning ngisor watu terus andum katresnan. Duh. Mbak Yuliastuti. Dunia ini seperti milik kita berdua. Hanya kamu yang ku cinta. Amin. Walaupun ada bidadari mendekati saya tidak akan kepencut. Tetap kamu sayangku. Terus dadi sekar. Semoga sampai akhir hayat nggih Mas Petruk. Amin Allahumma amin. Amin. Tenan lho iku kisahku karo Kresnawati putrane Ratun Dwarawati. Aku anak Semar,
Monggo bojoku anak ratu. Aku karo bojoku sugih bojoku lho tenan. Mulane anggere ning omah aku gelem ngasih gerabah. Aku turunane wong Sudra, bojoku turunane wong darah biru. Nek wong seneng ki ora ana Sudra darah biru jaman saiki tetep padha, Tru. Nggih, seniki nggih mun mun kaya kanca wis uripe. Ayo. Yen liwat aku kelingan. Aku njaluk nganggo calungan. Ayo.